kananing sang Gatotkaca Bathara ngayuda kelawan Wadyabala saking Guwa Kencana Gusti kula nyuwun agungipun samudra pangaksama Gusti anggen kula merjayani wonten ing sekabat krida angkara sumawana krida pertala kula namung ngawujuda manungsa ingkang lumrah boten luput saking salah kananing sang Gatotkaca Raga sumawana sukma raga sira saling saka lemah geni banyu kelawan angin yen raga sira saling saka lemah bali menyang lemah kang suci yen raga sira saling saka angin ya bali menyang angin kang suci ya raga sira saling saka geni kelawan banyu ya bali menyang geni kelawan banyu kang suci sukma aja nganti nasa ana ing alaming sata kewan enggaling sinarita tulising wong kang pinuju akandha sang Gatotkaca sedya nyampurnakaken sang sekabat krida anggara kinarya sukma oleh anut sating bawang tuwa Sawadhe wonten dawuh arupi menika sedaya kawula saking Guwa Kencana tumpes keles tambah sisa waduh awong mungsune niku sapuregeli ngamarta ngaten sang Brembang boten sisih putranipun Bratasena Gatotkaca Sumawana Antarja ingkang nandhingi Wadyabala saking Guwa Kencana bilih kados mekaten sang Pati panjenengan anti dalem sawetara kula bakal miyak wonten ing angkara muka ger wujud raseksa segil gunung gedhe panjenengan Tandiwana yen kaya manggene Gatotkaca Antarja Sumawana Begawan Ngabiwara Dandingono Begawan Esmbukara yen wis wigar kaya manggene buka ana ing lawangi Kamburka
Ini sapa? Gatut kaca lagrak. Boy! Oh, Wani gendel Sukalima waspadakna saka Dembok Pertapan tegese candrikmu Begawan Esmungkara kalah tanding iki dina. Mula Wani gendel Sukalima kaya apa iki? Aja nganti isin para Kurawa Bali menyang negara Ngastina ora nggawa pawarta sing apik kanggo anak Anggir Prabu. Duryudana aco apa Andi Cuni aja ana dawuh iki dina yen Candrik Gusi Begawan Esmungkara kalah aku tak munggah ana ing kayangan Setra Gandamayit kan singarsane Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga. Aku tak njaluk sabyaturunge kanane Ibu Durga. Yen kaya mangkono, Pak Gendel Sukalima, aja kami bocah engkek dening arek wingi Cuni. Iki dina budal. Aja apa yen kaya mangkono sendika dawuh Cuni tak ngundangno ing Setra Gandamayit. Tapaning Kurawan sedina Sita tapa wurung tapa kurang sedina Katok kaya dening brambang kang tiris-iris kaya lombok kang diketok-ketok nganti ana sawane anakku Kumbayana
Aco apa iki Kanjeng Ibu? Sederengipun kula matur kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tobat tak trima gak liwat puja pangestuku tanpa nono. Aco apa kula catha ngangge jimat kula Kanjeng Ibu. Nganti swanana ing setra gandha mayit kene kumbayana aco apa Kanjeng Ibu dinten samangke kula nyuwun sanjata pitulungan paduka dinten samangke wonten ing Ayu Ngercepata tegese wonten ing negari Ngastina menika dipun kembari panguwasanipun kelawan Semar nggih Badranaya ingkang lenggah wonten ing Karang Perdusun aco apa wonten iku nganakaken pembangunan gedhen-gedhenan Kanjeng Ibu. Tobat. Kakang Semar bangun gedhen-gedhenan ngembali panguwasane anakku Duryudana kang ana ing negara Ngastina. Aco apa leres Kanjeng Ibu. Mila kula nyuwun sanjata pitulungan paduka panjenengan robohaken bangunan ingkang wonten ing Karang Perdusun nggih wonten ing Karang Kletah. Tobat yen kaya mangkono bali menyang negara Ngastina aku sing kasih karyaning para Kurawa Kumbaya. Kananing Sang Pandya Betari Durga ingkang sendhake pasta suku tunggal kumpul plek kaya mati-mati yo ngadeg wonten salebeting kajiwangan setra grandha mati dasaring ratuning iblis ratuning para jaji laknat kananing Sang Pandya Betari Durga enggaling cinarita lising wong akandha dan sabda saking wujuding lemah wigar kananing wujud sadya kali pekawis ingkang mangayun pangarsaning Sang Pandya Betari Durga. Wujud kananing satriya rong perkara kang bagus sing warna nuwun kasihan dawuh dalem kula menika sinten lajeng paduka menika sinten ya aku sing nyeta kananing sirang rong perkara. Waduh inggih Kanjeng Ibu kula menika paring asma sinten ugi asma paduka menika sinten aku Pandya Betari Durga kang ratoni ana ing setra gandha mayat kene. Kasihan dawuh Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga ingkang putra sinten sliramu tak paring tenger yaiku Rijal Angkasa Sumana Rijal Pertawa. Waduh iki kasihan dawuh dalem Kanjeng Ibu lajeng wigatosipun nyipta ingkang putra dina iki tumuju menyang Karang Perdusun ya ana ing Karang Kletah kono Kakang Semar lagi bangun dusune tegese gawe sumur bor mula iki dina anak kurang perkara Rijal Angkasa mungkin dirgantara Rijal Pertawa ambles ana ing bumi ya nggih kananing sliramu dina iki kautus Kanjeng Ibu robono bangunane sumur bor kang ana ing Karang Perdusun. Kanjeng Ibu ngestaken dawuh bilih mekaten kula bidhal dhateng Karang Perdusun.
Wonten ing Karang Perdusuk ya wonten ing Karang Kledang. Ampuna Bagong Sumawana besut ingkang sedya suka parisuka nggih Goro. Kados hane ngimpi wonten saklebeting nendra. Ngambara awang-awang
Thank you.